Biasa di Bro Rexen, terima kasih Abbas Arding. Diana, luar biasa. Bilang-bilang di norak mulai-mulai iki kok mantuk terus suntik lo mas lah, mas kemput hari ini suntik lo ya lo malah nyuntik dik nih lagi ya Allah ya Allah kok yo isih kuat nyuntik lo apa diimpus apane sing diimpus biasa DPT lo DPT monggo perlajengaken lo Mbak Yu nggih Kang Mas matur sinuwun sampun Mas Kemput
Alhamdulillah. Sak pinten Mas? Monggo lo Mas Bagas. Monggo Mas Bagas ngesake lagu nopo Mas Bagas? Yuk. Oke, matur sembah.